Gebiar Agung Budoyo sekali joyo tetap joyo. Eko Prasetyo Poncokaso Agung Budoyo sekali joyo tetap joyo. Budaya ingkang nami mijil saking tabyak suka karya budaya kang heti murid tentrem hangkrem bokok lestari sakjroning Mekaten salam taklim saking keluarga Sandiwara Ketoprak Agung Budoyo. Monggo kula aturi amirsani tari budaya Srimpi ingkang dipun tindakaken dening widodari saking kayangan Agung Budoyo. So dipun iringi gending sumanding kersa para pradangga. Nuwun nuwun.
syukur. Rahayu, rahayu, rahayu. Katur dumateng para lenggah ingkang dahat kula tresnani sarta kula
bukteni. Saderengipun kita amiwiti purwakaning lampahan Bandung Roro Jonggrang wontenipun Candhi Sewu. Keparenga ing mriki ngaturaken kanca paraga ingkang sami nyangkul jejiban ing dalu punika. Adegan sepisan wonten ing Praja Wanasegara. Sang Prabu Gupala Raja ingkang katindakaken Raka Mas Suyitna Dewi Candrawati ingkang katindakaken Ayu Martiningsih Roro Jonggrang ingkang katindakaken Ayuning Tias Sagung para yaksa ingkang dipun pandhegani adik kita min jemblem. Adegan angka kalih wonten negari Pengging. Prabu Sepuh Candrakusuma ingkang katindakaken Raka Mas Ismadi. Harya Bima Cili ingkang katindakaken Raka Mas Jojon Pangripta. Pangeran Damarmaya ingkang katindakaken Ki Bagus Rabun Widodo sesepuh keluarga ageng Ketoprak Agung Budaya. Bathara Naroda dalu mangke ingkang katindakaken Ki Tarmuji. Raden Bandung Bandawasa ingkang katindakaken Bagus Siswanto. Macan adik kita Imam. Kalajengaken wontening Salembi Prameswari sepuh ingkang katindakaken Nyi Winarti. Pangeran Damarmaya ingkang Pangeran Darumaya ingkang katindakaken Bagus Dumadi. Dewi Daruwati ingkang katindakaken Ayuwantika. Resi Samudana dalu mangke ingkang kasangkul Raka Mas Totok Wijanarka. Resi Dipa Kusuma ingkang katindakaken Ki Bagus Utama. Lampan dalu menika pundutan saking bapak-bapak panitia sedekah bumi Guwa. Binarung anggunging gongso Kyai Kladuk manis kanthi pangarsaning pengrawit Raka Mas Muhammad Nuryanto. Suwarawati Ibu Suni Atun. Teknis Muntase Raka Mas Sumawi RA. Pangeprak Raka Mas Jasmani. Dekorasi Raka Mas Suparno. Teknis panggung kasengkuyung adik kita Kosim, adik kita Yudi, adik kita Manto. Dene lampan dalu menika kanthi sutradara Ki Totok Sontra, kabiyantu Ki Winadi. Dene pagelaran seni tutur drama Jawi Ketoprak Agung Budaya kanthi pangarsa Raka Mas Rabun Widodo ingkang mijil saking Kelurahan Tambak Agung,
Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang. Mboten kesupen dalu menika dipun gemparaken dagelan ingkang kondhang. Raka Mas Cipleng, Raka Mas Klowor kabantu Mban Srintil. Cekaping atur sugeng lenggah sugeng amirsani nggo titipurnaning lampan hayu hayu rahayu sagung lenggah nuwun nuwun kawula nuwun.
Chandrawati banget yen menawa kowe nyepinake ngodeni marang pun Kakang Prabu. Ayo mancing kelampak belingan aku ladenono ayo. Ayo. Aki omah. Chandrawati, Chandrawati. Mongkok pun Kakang nyawang pasoryanmu. Yen to kelamun tak bandingake sajagat ora sing ngempari. Ya aitun Chandrawati. Halai. Monggo panjenengan kula aturi embot Kakang. Kula sanes Chandrawati. Nanging kula kadang panjenengan kula pun Rara Jonggrang Kakang. Rara Jonggrang.
Jonggrang. Rumangsaku si adik iki mau Condrawati. Waduh, sangka bromantyaning pun Kakang kepengin nagih garwa marang Condrawati, nanging jebul kleru kadangku Rara Jonggrang wong ayu. Kang Mas Prabu. Ratalah. Menawi to panjenengan mriku estu tresna kaliyan pun Condrawati. Wah, iya. Kula namung badhe ngemutaken Kang Mas. Kaya mangkono, Nduk. Panjenengan salah satunggaling raseksa. Condrawati menika menungso. Menawi to badhe panjenengan lajengaken sedaya gegayuhan panjenengan pengin mundhut garwa kaliyan pun Condrawati. Ratalah iya. Ateges panjenengan menika badhe nyalahi kodrat Kang Mas. Ratalah. Dinodok dadanipun Kakang ngemutke yen kok pamun sadi iki pun Kakang kleru. Nanging dewane asmara yen to pancen pun Kakang bisa dak marang Condrawati teta dalem manungsa. Apa ora sing jeneng mongko ora ngomongake pun Kakang nanging sadi Rara Jonggrang uga melu ngrasakake ya, Nduk. Kang Mas. Ratalah. Kula namung dapur ngemutaken dhateng panjenengan. Iya. Jalaran kula ajre menawi to sak mangkenipun panjenengan dalem kanthi kependuning Bathara. Lah, sing kaya mangkono kuwi kowe gedhe anggono prihatin. Pun Kakang nedya nglamar yen pancen mengko ora ditampa. Lah, bakal ndak nyuwi batang sayuto yen pancen ora kelakon nduk wong ayu. Kang Mas. Lah kepin. Menawi to panjenengan sampun dados amping marang panjenengan. Iya. Panjenengan boten kersa kula emutaken merga daya kala wau agenging tresna panjenengan dhateng Condrawati. Kula namung nderek ndedonga Kang Mas. Lah. Mugi kemawon panglaman panjenengan sakmangkenipun dipun tampi. Kaya mangkono kowe mansinga ing Taman Sari pun Kakang munggah ono ing Pengking Yungai. Ingkang atesaken Kang Mas kula nyuwun sampeyan. Pangestu. Mati pikir arjo
marang jeneng sira Rekyana Patih Bima Cili. Kula Sang Prabu. Wedha pamatah ingkang jeneng sira patrapake pinangka mantri pangarta. Wis ndak keparengake jeneng sira Ngendikane dawuh dalem. Marang pirantining negara ing kraton Peging. Awet nugrahaning Gusti ing babar daya Kangaribawa. Satemah kita kabeh ingkang padha nampeni cehna ing ari kalenggan iki. Awit sumulih salirane ngersa dalem sampeyan dalem Sang Prabu Candra Kesuma. Aku ingkang kapiji paripaksa buka isining surat wasiat aji ingkang perlu dibiyawarakake sarta perlu dingerteni pirantining negara kulawangsaning negari lan satriyaning negari nganti tumeka prajurit Soroh Genen. Awet kaputusan ngersa dalem sampeyan dalem komplange palungguhan ing kraton Pengging, palungguhan Kursi Gading Masendanu bakal dilumunturake marang putra mantu Kanjeng Pangeran Damar Maya. Mula ing ari kalenggan iki tumuli konjuk ngersa dalem panjenengane Kanjeng Pangeran Damar Maya supaya lungguh kawisuda dadi ratu ing kraton Pengging. Cukup. Anakku Pangeran Pati Adipati Anom Damar Maya putra Nalendra Salebi ing kene wis pinanji pun Rama amisuda pinangka Nalendra ing Pengging. Limang perkara ingkang kudu sira tetepi jejebaning ratu Raja wajib rumeksa negara ngayomi para kawula. Siji, Nalendra kudu wibawa, waskita, wicaksana, prawira lan prasaja. Wibawa, Nalendra kudu ndarbene kaluwihan ingkang pinunjul kena kanggo paku pikupuing praja, kasekten, kawignan lan kasudiran. Kapindho waskita. Waskita tegese watak brahmana. Weninging cipta kena kanggo nentremake praja ngayemi para kawula. Kaping telu prawira watak satriya. Aja mingkuh ing pakewuh. Singkirna memalane praja wiwit saka sajroning negara nganti sanjabane rangkah. Wedya marang luput. Waniya ing bebener. Ingkang pungkasan prasaja tegese jujur, lugu,
Dadya bapak kaya tresnane anak. Dadya guru sing ora ngerti tuduhno sing ora iso warana. Dadya pamimpin ora garwa sentana pancen luput kudu nampa pidana. Wis, kene Ger. Ndak kepareng iki lenggah ana ing kursi dampar kencana. Om Awignamastu Namo Sidam. Om Awignamastu Maswaha. Om Awignamastu Sangadi Buddha. Namo Tassa Bhagavato Arahato. Karmani padi karastema finisiu kadacana. Lelabuha kaya dene wong nanem klapa. Najan wohe rada sawetara ing kono ingkang ngunduh anak putu ingkang bakal tumeka kaki. Kabeh para klawangsa ndak keparengake lenggah. Ger. Jeneng sira jumeneng nata ana ing negara Pengging. Ingsun paringi jejuluk Prabu Anom Damarmaya. Damar tegese dian aweh pepadang. Maya kuwi samar. Dadi aweh pepadang wong sing kepetengan nalar. Cethek ing budi cupeteng kawruh. Elekno ingkang lali yo, Ger. Katen iki, Rama. Kula matur nuwun sanget atasipun kula wonten ing Pengging menika namung putra mantu. Nanging kalintiran palenggahan ingkang parikedah kula jumeneng nata wonten ing Pengging. Diajeng kula katimbalan Diajeng Candrawati. Sira wis dadi ibu-ibuning kabeh para kawula kang mapan ana ing kraton Pengging. Dadi sira paring tulodo marang kaum putri kang mapan ana ing negara Pengging Cahayu. Mas Prabu Damarmaya. Trening sak menika panjenengan menika sampun jumeneng nata wonten ing negara Pengging. Kula dados garwanipun Nalendra wonten ing praja Pengging. Segaduk-gaduk kula ing mangkenipun kula badhe sabyanto dhateng panjenengan. Boten badhe nglingsemaken dhateng panjenengan dalem jumeneng napa wonten ing Pengging Kang Mas. Iya. Kirakapati Sang Prabu Damarmaya kepundhen kula. Saksampunipun kula jumeneng nata pranatan wonten ing Pengging boten wonten owah-owahan. Tasih netepaken rikala palungguhan dipun asta panjenenganipun Kanjeng Rama. Mila ing kalenggahan menika dipun biwarakaken menawi wonten ing negari Pengging sakmenika wonten jumenengan enggal. Mekaten iki. Rama, Sang Prabu Damarmaya kepiye, Ger? menawi to kula sampun jumeneng nata, kula suwun Kanjeng Rama sampun ngantos nilaraken
ketang kados pundi kula tasih betahaken pangrigenipun Kanjeng Rama. Najan to Nalendra kuwi panguwasa lingga. Ning jeneng Nalendra kuwi duwe punggawa ingkang sinebut Pangrajaniti. Iki yen ngupadi punggawa negara Pangrajaniti kuwi wong kang jujur kena pinercaya. Jalaran kucem ajur utuhing negara mung gumanteng marang kabeh para Pangrajaniti ya, Ger. Amit, amit. Ulang Sana tak kebar Mari. Kirakopati, Sang Prabu. kula aturi murba kalian pun tiang menika. Sedulur ngaturake kasugengan atas rawuhe ana ing kraton. Pangestripun Kepareng aku pitebungan asmane sapa lan saka ngendi? Prabu Gupala saking Wonosegoro. Banjur apa kersamu? Kepareng langgih ngesut dalem. Kanjeng Ratu wonten ing pungging. Sawetara tak keparengake Yes, kang Pak. iku, aku bakal munjuk ana ing Ngersodaya. Duh sinuwun, Katen iki Prabu Gupala saking Wonosegoro. Gupala saking Wonosegoro. Kepengin wawan pangandikan kalih Ngersodaya. Oh ngaten. Bener sira Prabu Gupala. Leres Untara Segara papan dunung mboten badhe lepat. Gupala. Yen sira kepengin wawan rembag marang ratu ing pengging, ora ana liya ingsun kang dadi ratu. Jur apa kang arep kok aturake? Matur sembah nuwun. Sepindah ingkang ageng pangapuntenipun nilaraken dhateng subuh sita kula. Iya. Minggah nuwun ing pendhok agung pengging. Sang Prabu Damarmaya kepengin sanget tebih saking Wonosegoro ngrumaketaken tetalining kekadangan ing ngantasipun Wonosegoro dumugi wonten ing pungging. Gupala, ingsun nelakake gunging panuwun. Sira kepengin kumpragetake kekadangan untara segara antaraning pengging. Ya, saora-orane yen kadanging akeh kuwi saya kukuh. Aku matur nuwun ya. Ugi matur sembah nuwun tinampi ingkang dados atur kula. Sang Prabu Damarmaya. Iya. Kejawi saking menika sowan kula kepengin sanget nyuwun sabiyantunipun Damarmaya. Jaluk bebantu. Radalah. Wonten ing Wonosegoro wonten pagebluk kawula kathah ingkang dados pangorbanan wangsitipun dewa pagebluk Serna nanging kula yang parikedah boyong putri saking pengging ingkang asmanipun Dyah Ayu Candrawati. Kula yen pancen sira kuwi durung krungu. Tak wenehi ngerti. Rata lagi. Iki garwaning sun. Dadi yen to niatmu kepengin kekadangan. Nanging yen to nitik saka ucaping tembungmu, kowe bakal nglamar ananing garwaning sun. Padha karo kowe arep ngilani dadaning ratu Sang Prabu Damarmaya. Ngiras kula lamar yen to menawi Candrawati garwanipun Damarmaya. Ing kalenggan menika yen to menawi boten dipun parengake ing pengging badhe kula Prajurit Bima Cilik Sri Ramu Darpeni Atura. Nitik dateng aturipun Gupala. Ing ajeng kepengin memitran raketaken dhateng tali tumaling kekadangan. Nanging jebul
ing winginipun kepengin rebat dhateng garwa panjenenganipun Sang Prabu Damarwusi. Kuwi mung kanggo dadakan kok Sang Prabu. Kanggo dak-dakaning perkara. Ngiras pantes kanggo dadar. Sepiro kadigdayaning satriya negara Salembi ngadepi mungsuh kang saka ing Wanasegara. Yer banyu mili pun Rama paring pangestu. Siramu bakal entuk kamenangan, Yer. Rama. Candrawati. Mas Prabu Damarwaya. Kok menawa kabeh pacoban nggonira jumeneng nata ana ing Salembi. Durung wae rampung jumenengan nanging kadadak ana wong kang nyaruwus. Kaya-kaya kepengin jajal marang pun Kakang. Mas Prabu Damarwaya. Iya. Raning kula menika garwa panjenengan. Malih-malih kula menika sampun darbeni ponang jabang. Menawi kula menika badhe dipun kersakaken kalian pawongan sanes, mesthinipun panjenengan menika sabelo kalian kula Kang Mas Prabu. Mesti wae Cak Ayu. Aku kang bakal sabilo. Kados mekaten Bener. Kang Mas. Namung kemawon Rama, Kaki Prabu kepiye, Yer? kula namung badhe titip weling. Kula kepengin nungka lampahipun Gupala. Iya, Kaki. Nanging menawi ing mangkenipun dangu kula mboten wangsul wonten ing pengkin. Benjang lairing ponang bayi dipun susulaken dateng Palagan Rama. Kaya ngono ya. Iki Dawuhmu bakal ndak estokake Sang Prabu. Sing ati-ati ya, Mas Yer. Prabu Damarwaya. Ingkang atos-atos sak tindak panjenengan kula derek Mas. O Patih Bimoji Sang Prabu derekke sun ana ing nderekaken tindak panjenengan Sang Prabu. Bima Cili. Cukup kita yasa panggung Sanggabana. Nitik lari marang kekuataning wong Wanasegara ingkang kedadian sangka para raseksa. Yen